niki donga kangge bocah-bocah sing tasik bibinau. Nek mikir kajenge gampang, nek ngapalke ben gelis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-alimul hakimul basitul karim, al-karimul wahhabut tawwabun nasirul badi'u allamul ghuyub. Diwaca saben ba'da salat fardu ping 7 tawasul Fatihah teng Mbah Kiai Majipang. Mbah Kiai Majipang, Mbah Kiai Muhammad ngajine gampang. Nggih niku nama lakop. Niku nek kapan ngapalane Alfiah mulai liwat sampai mateng angsal 50 bait. Niki donga kangge bocah-bocah putri ben ora cerdas disihir, ora cerdas dimahabai, ora cerdas disemar mesem, ora cerdas dijaran gunjang, ora cerdas dijaran goyang, ora cerdas digedam asmarum dono, ora cerdas diwaal itu. Hati-hati mbak, lanang-lanang yang ngerokok kadang gak sekedar rokok, kadang rokoknya diwacane wa'al itu aku naruh terus beluke disebulke sampean. Wes kena kuwi Masya Allah, air diminum berasa duri, nasi dimakan berasa sekam, tak enak makan dan tidur karena hati amat terganggu. Harapan itu adalah bunga sedang cinta sebagai madunya. Kapanpun kena niku pun Masya Allah. Jadi hitungane Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qahharus syadidul mudhillul muntaqimul mumit, al-mumitul qaimul qawiyyul qadiru dzul batsyis syadidul muqtadir. Diwaca saben ba'da salat fardu ping 7. Di samping kangge tolak-tolak niku kena getak wong. Upamane sampeyan arep dirampok, arep dibegal, diwaca nek sempat ping 3 gak sempat sepisan terus digetakke niku jenenge petak Jibril. Tawasul Fatihah sami teng Mbah Kiai Majipang. Niki donga nggih ngutuyul. Pengen sugih mboten. Maksude kok ngutuyul tenan ora. Ing dalem padha nokone sawahe padha sak hektare. Sing sitok wiridan niku karo Gusti Allah diparingi ijabah cepet duwene, sing sitok lambat akhire karo tanggane digosip ning ngutuyul. Niku jenenge donga kangge jalbur rezeki, donga kangge narik rezeki. Pokok le wiridan ikhlas, tur purun ikhtiar duka ternak, duka dagang, duka tani, insyaallah karo Gusti Allah paringi gampang rezekine. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Ghaniyus Syakurul Mughnil Razaqul Fattahul Kafi, Al-Kafil Hasibul Wakilul Muqtil Mughith. Diwaca saben ba'da salat fardu ping 3, nek dalu ping 2 setunggal.
pun cekap kang saban mandap. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, kita sedaya boten saged lepas saking dawuh kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Panjenengan sedaya sebagai pemimpin dan setiap pemimpin diminta tanggung jawab itu akhirat bijing. Dos budi oleh mimpin anake, dos budi oleh didik anake, niki bijing ten akhirat ditagih. Padahal kullu mauludin yuladu ala fitrah wa amma yahudiyahu au nasraniyahu fa'abawaihi. Saben-saben anak niku dilahirkan dalam keadaan iman. Adapun jadi Kristen, jadi Yahudi, jadi Buddha, jadi Hindu, niku adalah bagaimana cara mengarahkan, cara mendidik, cara mengajar. Niki tanggung jawab wong tua. Padahal anak niku termasuk tabungan akhirat. Idza mata ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyatin ilmin yuntafa'u bihi walatin sholihin yad'u lah. Nalika tiyang niku pun wafat, ngamali sedaya madhep kejawi 3 macem. Setunggal sedekah jariyah kados kala wau sampeyan bantu madrasah, bantu pendidikan Islam. Niku sampai sampeyan pun wafat, sampeyan tasih angsal kiriman ganjaran ini. Nomor kali ilmu sing manfaati, umpamane sampeyan mulang Al-Qur'an sampai sampeyan pun wafat 600 tahun, sampeyan tasih angsal kiriman ganjaran ini. Nomor 3 anak solih sing ndongake wong tuane. Lah anak niku mboten iso solih lek kleru lek didik. Anak niku ora iso saleh lek ora diwarai ngaji. Pergaulane anak niku nggih kudu direksa. Kumpule anak karo sapa niku nggih kudu diawasi. Sebab dawe filsafat Islam ngeten. Adwal baliti wal jaliti syari'atun kal jamriyu dha'ufil rama tifayah muda. Kumpulnya orang-orang yang baik, orang-orang yang jahat itu adalah bak bara dibenamkan ke abu. Bukan abunya yang ikut menyala, tapi baranya lah yang padam. Ora sing elek melo apik, tapi sing apik melo omben-ombenan niki. Terus ngati-hati sangat. Mbah Sepuh Lirboyo niku nuwun sewu. Kapan enten lare desa mboten santri jaman Tasik babate Lirboyo. Duran teng latare Mbah Sepuh terus awor kalih putrane Mbah Sepuh. Niku ditimbali terus disangoni wae dhuwit mulya nyotak sangoni digoleki wong tuamu. Amprih mboten awor kalih si putrane Mbah Sepuh niku wau. Niku kula sing ndonyangi umi kula ngoten niku. Krana besarnya pengaruh milieu, pengaruh pergaulan, pengaruh muasyarah. Terus diawasi. Nek pancen sae sing diwori nggih mangke nambah saene, nek awon nggih naudzubillah kudu dipisahke. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, gandeng wekdalipun dalu, mugi-mugi pertemuan kita niki boten koyok jari pantun berburu ke padang datar mendapat rusa belang kaki, berguru ke palang ajar bak bunga kebang tak jadi. Kalau tadi sifatnya kendal kaliwungu, belajar berkenalan semampang ketemu, maka kini kalau ada sumur di ladang mungkin bisa menumpang mandi, kalau ada umur panjang mungkin bisa jumpa kembali. Anak muda pergi sekolah, payung usang dipakai orang, bila uraianku ada yang salah, maafkan daku bukan pengarang.
Monggo sareng-sareng donga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamidu ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Rahimu ya Wadud ya Dzal Arfil Majid ya Fa'alu lima yurid. Aghnina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka wahfazna bima harramta bihi dzikra wansurna bima nasarta bihi rusul innaka ala kulli shay'in qadir. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna min bala'id dunya wa 'adzabil akhirah bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi kalamil qadim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Selamat belajar, selamat berjuang, selamat berpisah. Sampai jumpa di medan pertemuan yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.